Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare bocah-bocah? Alhamdulillah sae kemawon. Bocah-bocah, ana pertemuan dina iki Ustadz arep bahas babagan pewayangan kanthi tetenger Pandhawa 5. Apa? Pandhawa 5 ya. Cerita ing Pandhawa 5 iku nyeritakake tentang Prabu Pandu. Sawijining dina ana tokoh pewayangan jenenge asmane Prabu Pandu. Prabu Pandu iku praja raja ing Hastinapura. Sawijining dina Prabu Pandu iku bebedak. Apa bebedak? Berburu binatang ke hutan. Terus Prabu Pandu ndeleng sepasang kidang. Bareng mirsani kidang loro iku mau Prabu Pandu nglepasne anak panah jemparing. Terus kenek anak panahe nancep nang dodone nang awake kidang wadon mau. Saknalika kidang mau berubah wujud dadi manusa. Dadi manusa kanthi aran Resi Kindama. Banjur Resi Kindama ndeleng garwane sedo. Garwane itu istrinya meninggal karena kena anak panah dodone. Terus Resi Kindama nesu murka, "Wahai engkau Prabu Pandu, engkau akan mati juga seperti matinya istriku ini. Wahai Prabu Pandu, kowe bakal sedo kaya sedone bojoku sing kok panah mau." Kausananing cita banjur Prabu Pandu gage-gage mulih pulang ke rumah. Terus menceritakan kejadian itu mau marang bojone, diceritakno marang keluargane, lek habis mateni bojone Resi Kindama. Terus getun banget, gelisah, resah. Terus Prabu Pandu duwe kerentek. Apa kerentek? Hasrat, ingin bertapa. Terus bareng ngono Prabu Pandu didampingi karo garwane bertapa nang alas, menyesali perbuatannya. Dalam bertapanya
Prabu Pandu mikir, susah, gelisah. Dene Prabu Pandu ora kagungan putra. Terus sapa sing nyuli? Nyuli itu ganti. Sapa sing ganti aku yen aku ora duwe anak? Dewi Kunti karo Dewi Madrim istrinya bertanya, "Kenapa Kang Mas? Aku kepingin kagungan putra. Ning awakmu keloron ora iso maringi putra marang aku." Kang Mas Prabu Pandu nyuwun duka, kawula nggadhah mantra. Mantra niki saking guru kula. Ya wis, wacanen mantramu tak rungokne. Terus Dewi Madrim, Dewi Kunti maca mantra. Saiki maca mantrane Dewi Kunti. Dewi Kunti maca mantra. Ya Allah, cara saiki ya. Ya Allah, kula nyuwun diparingi putra ya Allah. Putra ingkang saged nerusaken sesulih praja ing Astina. Nah, berdoanya seperti itu. Tiba-tiba datanglah dewa membawa seorang anak yang bernama Yudhistira. Anak pertama Yudhistira. Siapa anak pertama? Yudhistira. Berdoa lagi, mendonga maneh. Ya Allah, kula paringono putra ingkang saleh, ingkang saged nggantosi Kang Mas Prabu Pandu. Mak betunduk, datanglah dewa. Terus memberi anak kepada Dewi Kunti. Anak kedua namanya Bima. Kagungan putra Bima. Terus donga katelu. Bla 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 bla. Terus kagungan putra Arjuna. Jadi Prabu Pandu ambek Dewi Kunti diparingi putra Yudhistira, Bima, Arjuna. Pira? 3. Terus ganti Dewi Madrim, awakmu maca donga iki mengko yen dewane teka kamu diberi anak. Nggih Gusti Putri. Ajeng Dewi Madrim donga, ya Allah, berilah aku anak yang ganteng, anak yang bungahake pikiran, besok bisa ngganteni, bisa nyulihi ing praja Ngastinapura. Nah, berdoa terus dewa datang, dewa kembar. Terus gawa anak kembar pisan. Jadi Dewi Madrim diparingi putra kembar, asma Nakula lan Sadewa. Nah, jadi putrane Prabu Pandu ana 5, 1 Yudhistira, 2 Bima, 3 Arjuna. Terus ambek Dewi Madrim duwe anak Nakula lan Sadewa. Jadi pas genep 5. Betapa bungahnya Prabu Pandu diberi 5 anak laki-laki yang lucu-lucu. Nah, kelima anak laki-laki itu disebut
Pandhawa. Anak Pandu, anak Prabu Pandu. Itulah kisahnya Pandhawa 5, yaiku Prabu Pandu karo garwane Dewi Kunti lan Dewi Madrim diparingi putra 5, yaiku sing diarani Pandhawa 5. Wis sakmene wae critane Pandhawa 5, mengko dibuka bukune, diwaca critane, banjur lek wis mari maca dimengerti isine, terus iso jawab pitakone. Pitakone 5. Ya, pitakone nok buku nok 5. Yes, selamat belajar. Selamat, mudah-mudahan mengko bener kabeh. Lek bener kabeh nilainya 100 sempurna. Diwaca sepindah malih Pandhawa 5 diwaca kalem alon-alon. Mari diwaca terus nyoba pitakon ana kono, ana walike buku mau ana 5 pitakonan. Ya, 5 iku apa? Didelok nok bukune dhewe-dhewe. Sampun ngertos? Alhamdulillah. Sakmene wae pertemuan dina iki. Saiki Pak Munir arep ngelingake maneh bab tembang dolanan sing wingi dipelajari. Sepisan wae tak nyanyikan, tak nyanyekno, dirungokno maneh. Nggih. Kembang suling kumandang suarane, tunglah kulit kepenak unine, unine mun renyuhake maca Pandhawa 5, terus jawab 5 pitakon permangsuli 5 pertanyaan yang ada di buku. Jangan 1, 5 semua dijawab, semua diwangsuli. Terus engko lek wis diwangsuli terus diparingake Pak Munir lewat kelas masing-masing, dilaporkan ke kelas masing-masing. Nggih, sampun sak monten rumiyin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.